dia bulono kaya apa orang bisa tumpat sebab katon seki bisa nemenika ya katon wong bengkel niku ibarat anak motor sing macet mesti ngerti ke juru siapa suarane gerake maring mesin kowe wis dipaham niku cara kula gambarakan bengkel mesin. Oh ya aja dadi aja ngawak lah dadi wong belajar tarekat ora kena dumpet. Ya dumpet ora bakal bisa ngumpete mawon iki wis salah. Niku koyo niku. Sing tak lakoni kula, belajar ilmu tarekat niku kan wis kula kok nate sering ngomong, nyong wis kapok karo wani. Tak ngomongna karo wong liya memang angel nemen. Ayo. Angel nemen. Lah dipunti ngali roe kula niku asale mboten nyambung. Orang yakin masa ngerti ya. Oh iya nih wong sampe dongak minta pada orang lain itu mampu diprediksi ke orang ini itu mulanya ini pijari gula ngomong uska kita kayak kado kayak gak manik sing kudu yang udah paham cara lain uslahan perengasannya gula. Oh iya nih mungga rinjaluk pitulung etok gula mungga-mungga Allah nolong nih aja wis ngerti yakin tanpa ngerti tok tapi yakinnya langka. Layan panjenengan jawab mau nganti jam ya wis bisa derepe berarti bisa ngoreksi angger si durung ya pernah loro panjen durung ngerti apa memang isin panomong niko dadi karepe sebab apa dadine angel wong ngero gambarnya kangelan tole makrifat yang bahasanya tak gampang makrifat wajib tapi dilakukan isa bener ya wong makrifat boten sak boten kaya angen-angen kita niko lah karena si jiku tua tabair syati syaini terus himae wa hamma aya niko keinginannya ing dalam zikir niku teman jadi kapan wong teman sungkan dipaksa aya niku kaya wong luru duit udan ya tetep digoleki luru payo aja motor gumbas bela karo ana mampat angel ke wong diwenci ki lha terus tak oprek kan nunggak motor kowe kaya niki kula dasari dawe nang torepot Gusti Allah gawe kula panjenengan niku sesuai wis tepat sehingga nek kula gambaraken sing oleh kula niku ujian awi jamane Kanjeng Nabi tukone roh ya Allah Gusti ora meneh kaya susah loro duit umur setiap detik itu diancam Rasulullah berarti sing kala ujian mati. Niku kaya niku bae tetep ayo niku mboten nate kanya ya oleh le enten setunggal ing hadis kul hak walau kana muran jadi tidak pernah dia otak atik aduh ke enak beliau ya. Orang tahu yang Gusti Allah perintah cepat ayo niku jadi Gusti niku pripun sing nggih ora mung diancam ora kaya aku lha ngaran dewek menghindar dari petuk dari tugas kaya Gusti Allah wis engko terjadi pekeling contohnya Nabi siapa sing dipangani wa Yunus Nabi Yunus nah, niku niku sebab ngarang ayo kowe urung ana perintah bagian lunga sing tempate ayo niku niki kan pekelinge Allah akhirnya hukumane pangan iwa muntu sing tempat lokasine beliau istilah daleme sing operan tidak wong Gusti ra kowe menghindar dari fitnah. Begitu juga di bidang masalah amalia ya. Wong kaya kowe beteling nang langsung ning Allah ya pun begitu juga di bidang masalah Kanjeng Nabi atau para Rasul kuwi ngelmune ora mung segi di bidang syariat temo aturan muamalah manungsa pergaulan
tapi mengatur posisine roe karo jasad maring Allah ana ilmune. Aja mone wah wow, tutup banget iki. Jadi yo ikhlase nek kene iki ayo apa nek wong sing ibadah. Oh yo dong. Sing ikhlas kuwi dudu kiyane dong. Siapapun ikhlas syarat. Wong kiyane be ora pinter-pinter. Angger ora kaya kaya ngomong kaya niki panjenengan ditulis dicatet kenang apa Gusti Allah ngeling namaring wong sing duwe ilmu. Ayo. Berarti waktu niku ana wong lakoni ikhlas selangkah tapi ngikuti hawa. Dalile priwe? Apa ae namane tau. Iya, maksude kula takon diperhatikan beli ngomongne ngajine. Niki ayat pedun kan sebab dene wong alim oleh ngamal ikhlas selangkah. Dadi dipengaruhi dene bisikan. Lah niki sing tentang tambah termasuk apa sepuh juga nglakoni. Artinya ngelakonnya ngerti ikhtiar tip iman. Nah, dan ini sih bimbing saya tolak sampai dia akan diangkat, beliau diangkat sebagai mursyid, ujian terakhir ya woy wong sangat niku sing dadi mursyid niku mung siji. Ujiannya apa diwen disukui panganan karo inung-inungan wong lu beli dino sebab mabune pesing koyo wedange segane isine ular beli gelap di pangan dan sing didahar nganti entek daharane mung Abdullah bin Nur Muhammad. Nah, niki sebab dene perkara sing koyo niku cara kula pikir pireng memang cara sekewong dikatir ika isi syarikat yang wadaba akhir syadi syahihi kulung gambarakan apa sepuk ketika beliau selesai riado pulang dari Pamekasan tembak oleh dikankan turman anek kudunya melaku koyok niku dilakoni sing koyok niku awis rampung ujiannya orang cukup muni riado sing macam-macam disukui panganan tes terakhir itu ada mulai lagi emo lah kalau saya bisa megangan mirang kaya itu kenang apa wong bolora tipan gara-gara cara mambunnya pesing sing ui apa ambunnya ngedat niki wong berpikir apa baik rasa roh sing nanjurin yang awak pernah pintu hal niki kalimat sing dilakoni niku nek enten Allah ora bisa perkara niku dadi ora bisa lan iki masuk wilayah ilmu ning roh hakikat la ya atole wis nang Quran tenang apa Nabi Khidir tembulah bocah dolan disembelih karena jerone niku isine kalimat sing pun sebab tauhid seluruh badannya komunikasi karo Allah niku wis kaya lanang wadon jaminan omongane kula niku ana siji dawe Allah nang ajeng diskusi al insanu sirri wa ana sirru dadi makna menungsa kuwi rahasiane Allah begitu juga Allah rahasiane manungsa wong sing langkah tutup hijabe maring rahasia kula gambaraken kuwi Nabi izin karo Allah lah kasih ditutupi dibuka kabeh ayane to lah wujude niku sing jenenge mati maut urusane Allah tapi dhewe weru ilmune sampai ana bocah nang lokil mabut mati lantaran sebab niku Nabi izin. Oh ya niku. Dadi sing kaya niku lah nek kula panjenengan memahami wong torekot kudu bisa ngudari. Cara wong ahli mesin nang motor bisa bongkar, bisa masang. Aja bongkar tok dipasang maning. Niki kok ilmu niku kaya niku. Dadi yen wis kaya niku wae wujude kenapa kudu ana petunjuk sing guru sebab niku mesin.
istilah gambar mana gampang digambar dipahami. Artinya roh. Nah, wis kaya kuwe sebab simpan dipelajari anak istilah instruktur ya sing bimbing cara wong kuliah niku enten dosen pembimbing. Begitu juga di dalam tarekat, guru itu untuk bimbing perjalanannya dia kepada Allah. Yang wiswau kudu alat simpan gomblaku tunggangane kudu dikontrol. Mulane wa ampak niku kudu tegate sing kuat. Yang wis perkara loro dipun lampai jad karo wahama niku wong dilakoni dengan oleh lakoni imas sing dhuwur tapi syarat bil ilmi dilakoni tapi kan do ilmu aja ngomong ngene pokoke aja primensi dadi jad niku teman wong oleh lakoni ilmune wong dikir lah antara lain sawise enten syarat bil wudu itamim wa sautin qawi wa durbin sadid niku syarat syarat. Nah, ketika sudah benar itu, nanti efek dari benernya wong dikir hatta ta'atharo ke urute kaya kowe. Wong dikire beritahu urung rasane wong dikir arah panase urung arah. Lah kan ngomong kaya ketak oleh nah mesti sampai kabeh urung bisa ngrasa kema. Hatta ta'atharo hingga lebete wong dikir dirasakna. Umpama ana siji loro tapi orang ngerti ilmune sehingga kadang-kadang mawon metu muncul sing ora-ora niku nang to repot dadi nek kaya aku wis katon ayo kowe nang bab niki niki kulo ora usah wonge wis ana ibarate tapi orang ngerti sebab dia tidak berilmu. Adik lakoni wis bener, tapi karena sami sebener niku ngrasakna anak taat karo bi karolutihi hingga ngrasakna waktu pertama dikira bener niku panas. Ayane hatta karo haratihi. Ayane niku sampai dikira niku fi isar fi jami'il badanil kasyafi. Mari unsur nang awak seluruh tubuh kerasa. Yang wis ningkat orang asar tapi alus lah sampai ilmuhnya itu alus dirasakna anak gleser kayak sampean map barang langsing peteng tuh kayak apa sih ya dan kayak kayak gedang nah, perasaannya itu antara yang demek ngalir kepada utek oh mikir berarti kan ngalir sing rasakna wujude niku jentike tapi ayo ke wadah niku aale diyakini masuk ke wilayah ati lan iki lah maom yakin yen wis wujude kaya dikir hatta tabiharati jami'il badanil kasyaf sing kabare jasad sing kasap sing sing nang jaba ya yen wis kaya niku namine muhayyad kewong singarane nyala murup cahaya neng dikir tang niki pun sebab muhayyad min qalbi dideleng ke tulisane mandunge orang gerna jadi pengertian yang muhayyad min qalbi niku urip lah sebab urip mau wujudnya jasa dirasakna mulane aja mulane arep dikir telung ewu masalah apa marti apa lho diingin. Kena buri anak wong saben pun ngantuk dok itu iya. Tapi kan kita merasa kena diawas. Maca HP pada sembahyang maca HP beberu. Niku, niku singkoyok niku wau datosakan murup muhayyad min qalbi. Terus eh? Bil dikri. Jadi kelawan dikir niku wau menjadikan muhayyad. Kayaknya kena lo kena si ragu bae mamang ba. Lah nanti jamnya yang durung ria doi kalau perlu bebet oleh kor. Sebab arah yang mengoyok di kutok. Aja mereka nyawa sehat tamping dan lo ngodingi.
Niki sintilo maksud lagi tutu mempersulit. Kulo agak-agak penjenengan memahami. Tolik kepengen meru cara wong nandur. Nandur iman kiye-kiye. Sebab cara kulo panggambarakan. Wong ngalkin pebatek kaya wong nandur. Sampai nandur gedang bisa wang terus beli. Nganti montong di. Terus rasanya antara montong karo sampean gedhake mati jare sampean beda beli. Beda. Nah, terus disirami digarem ala mati. Begitu siji maning ora kita memang gedang apik. Wo. Lah sampean iki ketika ibaratnya kalau gambarakan wong nandur. Niku kaya niku. Jadi disirami yang perlu digarem niku. Nah, yang wis wujudnya kaya ke barang dukun seneng, senenge mari sing nandur iku iso dadi sebab oleh panjenengan sing rasa enak hasilnya ya panjenengan itu pula. Ya, cara lahir ayo niku. Dadi nek kula panjenengan ngraosaken pikir wis lama-lama. Ya. Sering kula gampang ringkes tak omongno. Kepengin apa baik niku wirite kula loro tapi syaratnya sebener. Nabi Ibrahim dobong ora panas wirite lan Allah. Kula kan sering apa kaya. Nabi Sulaiman dadi wong sugih wis ora hitungan sugih. La ilaha. Kedasare hadis, primen hadise. Abdulu ma kultu wa nabi yuna min qabli niki artine luwi sigo andelan abdul niku le utama isim abdul artine singgo kadiran wiridane nyong-nyonge kanjeng nabi maksud abdul ma kultu. Ya, luwi utama-utama kang ingsun ucapaken tegese singgo wiridan. Ayane ku makultu apa-apa sing ingsun ucapaken lisan obae. Kuwi mayoritas sadina sawang ini ku pikir. Ngomong liyane sepintas selalu menurut kebutuhan. Oh ya niku. Wa nabi min qabli. Wong dadi sikok kadiran dari kanjeng Nabi lan nabi-nabi sadurunge kanjeng Nabi abet Nabi Adam kowe wirite kowe niki dasare hadis dadi yen wis ngiyakini jero ana imane ki nggo cekelan wong krungu pe ora nggo cekelan ya Nabi wis diteror maning kae lha niki karepe kula paham sampai setiap hadis maupun Quran dengan adanya di dalamnya iman itu menjadi pegangan. Orang pegangan yang nganggo utek orang. Niki akhirnya kula iso ngomong, oh iya. Sehingga kadang-kadang sing tingkat belajar kula kaya kula niku paman. Kepengin sing koyok niku wae kadang-kadang ujiane godane gedhe. Dirasakna kehidupan sehari-hari. Bisa jadi engko sampai ngomongi wong sombong. Ini mat bisa jadi sing ora wajar-wajar. Ya, ora tahu gawe lara tapi wong malah gawe lara. Engko lakon. Memang sengaja Gusti Allah kaya niku. Dadi niku prosese kok padukan kita ning ngamal seru ngomongi pemone kaya ora enak. Lah iya memang. Makome sing kaya kuwe. Niki ngupas penjelasan ing dalam bab masalah wong manut mari guru. Terus yang wis hasil dikire nyala. Nah, dengan menyalanya itu ciri-ciri daripada perbuatannya sejen. Nah, niki keterangane muhayyat min qalbi bi dzikri dzulmatul ghaflati dzulmatul kowe maripate ngandele maring Allah. Kula iki kan tembe mingkem. Nanggone utek ora tahu pertimbangane Allah ora tahu. Primen piye ya wong adeg. Sebab pengaruh iman.
Zulmatul ghoflati wal ma'asi syai'an fa syai'an. Sing maunen go ngenal maring Allah roe dadi sebab dikire bener go Allah buka dadi tingkatan yang iman sing maunen kurti isi dok muncul muncul sing pikiran pertama wong mau wujud apa merasa dirinya dilihat oleh Allah lagi misalnya iman lagi nulis kaya kue wong ana imane makom ngambai torekot namine napa ya coba beswini men apa murah murah kok bakwe marah iya marah kaya maring Allah wis ana tingkatan sebab murah kok marah kaya maring Allah niku wis ana ahadiyah niku nyuwijekaken maring Allah wis dadi kelakuan anak kapan wong kabeh oleh nyuwijekaken maring Allah penjelasane ngoten kapan wis makom ahadiyah liyane langka sing go ndelen tulis ora tidak ora tak ora bingung amel mane lebe kudune dene ya repot delenge tak omongan kaya orang nanar regane tapi iki mung gue bali motor repot sampe wes, kula pamomone penting paling getak-getak. Panjenengan sing dadi makom oleh torekot nang dikir, wis kaya kowe memiliki pikiran kehidupan roh kaya kowe. Lho kan angel jawab kowe. Mene minggo. Faktor akadia niku lah oleh wong mau dikir wis duwe watek sing diandel nak nyuwijekaken kowe panane. Lah kamane? Hanya Allah. Lah nyong sampean takon. Ora maring ndi liyane nyabang-nyabang? Tafsir. Eh? Tafsir. Nyabang-nyabang. Lah niki maksude kula berarti mangkon nyam. Lah kula takon, ngambah dalan muruk obahe maring Allah. Niku wis kaya niku. Muruk obahe marek. Dadi marke sampean maring Allah wis genah. Jadi yang kaya kowe berarti kapal terus ya berarti disamang mulane kula mangen iki. Dadi makom murup obah merekek maring Allah wis kaya niku. Dadi sing katon apa terus? Lah nyok patakon, sampean sing sering katon apa? Kuduan di rambut. Dadi mulane kesanding murup obah wis nyujak maring Allah wis nyujak lan maning sing gua ndelok. Niki sing dadek na tingkat pertama sebab wong muruk obah marke maring Allah nganti telung tingkat bisa dadi wong pasca sarjana profesor doktor wis gelar pirang-pirang sebab apa wis dimiliki kabeh lah niki unsur-unsur oleh nyuwijekaken bae urung ana nang dikire hasil sehingga wong kia kerana merasa diawasi kia orang anak pikiran sing ngonek lah mumpung langka ayo tak nurut duit mumpung orang riado orang apa-apa tapi yang diembel-embeli sejen maning kau rasa ayo jadi lokasi ning ati sing wujude oleh dikir kau makome siji wong wis ahadiyah. Lah di dalam akwal tingkah laku cara maqamatu zikri tingkatan ing zikir kowe wis termasuk wong sing wajad wajade bener imane wis ana nang wong mau dalan sing tiapa wujude kabeh balik ning Allah. Sakit maring Allah. Oh ya itu. Yen wis kaya niku anane makom tingkatan ning dalan singgo marek maring Allah lagi tingkat bere baru kelas kelas pertama ahadiyah baik hurung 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 istilah hurung pas ya ahadiyah nang dikira tingkatan niku oleh kula benang maca la ilaha illallah jerone ana la ilallah wis tekan wilayah qalb wilayah qalb nanti nang jaba qalbun
terus masuk ke wilayah dua, apa wis masuk ning Fuad. Kita tidak boleh balik tanah si orang nyabung juga. Nah, mulanya wilayah wong dikir kulo panjenengan niki prinsip ati sing oleh dikir jadi sebab klase munggah paura kienang ati. Ati susunannya pira. Halo, terus. Fuad terus. Syahab terus. Luh terus. Lagi nyong takon sampai dari leloy nang rok, dia masuk nang jero nang hati sebab turun dipindah. Penjenengan gue wis tekan Fuad dulu. Apa sih telak telak nang kolep? Gue maksudnya gue lepas yang itu. Lagi wong ria tu kudu paham wis paham tole isik tiara. Yen wis tingkatane kaya niku masuk wilayah Fuad. Nah, niku berarti ciri-cirine jujur. Ya. Semuanya begitu semenjak Rasul. Oh ya niku. Dan ini anak sahabat nanti baru atine wong kerane iki makome tauhid. Niku. Lah sampeyan nang jujur bareng ngaduk nganti maning wong liya. Ana imane apa ora malah setan dan bebe kya angel iso niku niku koyo niku wow Fuad lah tingkatane wis yakine oleh nang ngeroreng ati wis tekan ono pertama niku jujure dhisik ya jujur wis dimiliki dulu dadi aja apa-apa jujur. Nah, mulai kadang-kadang seorang mursyid untuk menguji di bidang semacam itu aktif. Kayak itu. Aktif. Kayak asat bisiran yang didik kan kayak ini. Mari muridnya ketika beliau itu minta tolong jangan sampai ada orang mengetahui saya masuk. Orang oleh. Jadi kok orang takon, bagaimana orang manjing, langka. Kek kadang-kadang cara berpikirnya ilmiah koyo niku. Nah barang begitu ana wong butuh tentara boleh di. Iki ana wong makom jujure muncul. Wonten niki kula kaya kabeh kudune tak contohkan. Nah, ya. Niki jujur menjadikan suatu makom sing membahagiakan. Oh ya niku. Beli malah jujur hancur. Niku. Jujur niku makmur. Ya. Jadi yang orang jujur, orang makmur. Oh, justru menyelamatkan. Ya. Nah, niku antara lain. Jadi yang wis koyo niku wau untuk menjadikan orang tingkatan macam kalimat thayyibah la ilaha illallah karo dikir hobi. Niku masuk kepada jujur gue nang hati. Salah satu unsur faktor kalimat thayyibah ini sudah masuk kepada dalam Fuad. Nah, es. Yen wis koyo niku wau oleh kula panjenengan nang mriki. Yen wis ana prakat wilayah niku paling tidak minim itu faktor iman. Ya, wis ana nang jujur dengan kelihatan berjuangnya wong mau sampai kepada hal-hal lain dia gerakannya mikir bisa dilihat tingkah lakunya bisa ya. Dan itu nanti dipindah faktor zikir niku kok kaya niku mulane hati-hati agar sing wis talqin latifah tekan latifatu ruhi yaitu susu kanan sebelah kanan sang sore susu jejer karo latifatul khalq sebab apa faktor kuasane maring Allah karena dalah latifah dosa niki enten hawa juga apa nama loro nang mriki nafsu mul ciri-cirine perbuatane wong mau lha niki kudu dipaham yen kiye wis ora duweni wis hati-hati niku
Ya, dah boleh ni. Sing nomor loro, kulo panjenengan seorang yang ditalkin wilayah dikir hobinya kalimat ismudah, nanti pengaruhnya maring kalimat wau, pengaruhnya maring akwal. Boleh ni, kau itu benar-benar ngaji, ya orang ngaji susah. Ya, pengaruh apa? Coba. 65 wilayah eh. Ya, siji nomor siji nang nafsu mulima latifatu ruhi wilayah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim. Ningali niku nggo wilayah ro Nabi Ibrahim, ciri-cirine nggo istilah mawon niki nang ilmu tarek. Kenang apa nang wilayah latifatul qol wilayah Nabi Adam? Kue wujudnya suka mencela ciri-ciri ini, lajeng nuruti hawa nafsu. Kau wilayah Nabi Adam, sebab ketika beliau nang surga melanggar, melanggarin nanti dihukum pindah ning alam dunia ayat niku. Lah niki Nabi Adam wilayah niku kemenungsane, tapi Nabi Ibrahim orang kaya kowe. Ayo, nganti jujur deh menyuwijekakan faktor keperke karo Allah kalau takkan saking perke maring Allah ketika diobong apa yang takkan yang sampai analia deh wong sing nawani ya malaikat Jibril teka ki Jibril tawa wes penjenengan ngomong mawon balik kulo raja nomor tak obra pabrik jawabe lagi wong sebagus perkara lo bisa nek ngomong ya wong ngerti kok yang pantang niki yen mau ngaji ilmu nang torekot kowe muncul iya ya bisa nek ngomong ya wis kok yo ora kaya sebab unsur murah obae wis masuk nang wong mau saking perke mari Allah. Lah saiki disanding dene wong sing kaya Allah hebate ora karo. Lah ana wong sing gawe Allah kok tawa panulungi kon perasane apa? Wis sambung? Iya. Niki contoh dadi hubungan sing kaya niku nang makom muraqabah wis kaya niku. Nah, niki mipil tak contoh-contoh nah, tole wis kaya kowe men kepikir. Lah oleh kaya niku supaya mudah jalan pikirane. Dadi wilayah wong sing wis ditalkin nang latifatur ruhi, kowe mau tandane. Ya kenapa ngene penjaringan anak istilah wilayah Nabi Adam. Wilayah Nabi Ibrahim. Itu perbuatannya seperti itu. Wilayah roh. Dadi Nabi Adam kan ceritanya waktu nang suarga batir karo iblis niku aturan wis kon bebas sawise menang debate ya takone apa wae Gusti Allah nanti bareng lah debate cara segi kepinter-pinteran esikala karo Nabi Adam lah terus akhirnya potos karena lomba yang menang dengan Nabi Adam orang gelap gue sujud menghormati ayo gue akhirnya ditundung wong sing dilaknati nah, sebab waktu ngenal maning sajurnan suarga kia Nabi Adam diwuruh anjok kita pun maning liane peringati termasuk malaikat boten paham jadi klasifikasi ini klasi niku Nabi Adam wallah menungsa diangkat derajate sing banget mulyane. Ya, dadi nek wis kaya niku wujude nguji maning maring iblis. Lah niki sebab salah satu dendam hasude iblis karena kenang apa nyong diremehna ya niku Gusti Allah. Akhire kon ngormati beli gelem. Nah, niki satu hal sing kaya niku wau dadi pengertiane nang wong ilmu tariqah. Diuji kepleset.
kon aja dipangan siji panganan sing dilarang dening Allah arane buah hudi. Lah niki saking garapane bisikane iblis manusia seperti Nabi Adam ya niku wau go contoh kepensut ya kepensut akhirnya dipangan ya bisane dilarang ya ayo. Begitu Allah Ta'ala perintah guna jadi dahan, jebule malah bisikan dari dalam muncul iblis. Orang terdeteksi, tidak berpikir saat itu. Sing akhirnya dia mengatakan, bene di mama nang cangkem. Gue malaikat Jibril kan mereka beri acara manusia. Ini kan Gusti Allah pun tenang. Lah kowe kan waktu niku yang kula pikir yen Nabi Adam dirasa upama panjenengan nyolong onangan nyong pantakon sewot apa sampean seneng nyong apa sewot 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 sama nyolong dilarui salah dilarui sewot apa seneng seneng niki ilmu dan Nabi Adam ke berbuat salah ditekani malaikat Jibril seneng dan yang pantas panus kaya gue sehingga akhirnya mantep stop berpunuhan niku gambarane ilmu torekot peristiwa ilmu yang diterima oleh Nabi Adam ketika itu niku hukum wis berlaku. Ada perintah, ada larangan. Larangan cukup. Wujude mau melanggar perintah baru satu kali, tapi bae mung bene nancep nang ngene. Orang aja njok wetem, bae ana hukumane. Sik niku lah gambaran nang ilmu torekot samonten. Milo, yen panjenengan kepengin dadi wong selamat bebas oleh kulo panjenengan nurut paring Allah sampai menjadi orang yang diampuni nikulah contoh-contoh sikola turakan lah mulane gambaran kulo panjenengan oleh belajar toreko kue orang sebatas menegur kurung utok diterima oleh hati lah contoh miki ilmu Nabi Adam senang ya Allah enggak gimana patono pun panagal Jibril ya. Akhirnya nangkene wanda orang si tetilek. Bahaya si tetap oleh hukuman. Orang yang neraka tahu orang. Nang suarga enak nemen akhirnya temurun nangnya. Tapi ya naik anak pikir juga. Hukuman tak anak. Turunannya sampai ya. Tutup petek. Bapak itu manusia menurut turunan petek. Repot malam. Ya. Niko. Jadi yang kulo panjenengan ngerawasakan niku wilayah Nabi Adam. Tapi memang direksa ya kepleset terus tobat Nabi Adam. Ya, tobat macan la ilaha illa anta subhanaka ini kulo sampai ratusan tahun. Mulane kulo panjenengan juga begitu. Ya. Nikula sebab ilmu rohani dadi nek kula panjenengan wis pahami kuncine wong zikir aja dipikir mrene sing ora di ilmu ne aja mulane kok ngati-ati cepat cepat oleh paham diyakini lan oleh pitulung Allah keluberan iku amin yare gurune Nabi Adam malaikat Jibril lah sampai gurune sapa ya boro-boro Jibril gelem tekan sampai ya. Niku, niki insya Allah mungkin tidak disebab oleh tingkatan yang amalia dikir nanti singur roti Allah anhu maradu'an wong seselalu oleh ridho Allah. Amin. Allahumma fikirlah kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kamu makan ahad paling mana kipun dan kelompok dia mau makan dan kelompok Allahumma